Brand wiwiti nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare para siswa? Sehat nggih? Sehat, Sehat, Bu. Saderengipun pasinaon dipun wiwiti, sumangga dedonga rumiyin. Dedonga miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak, dedonga kawiwitan. Cekap. Dinten menika mlebet sedanten. Nggih, Bu. Nggih, ya. Saderengipun pasinaon dinten menika dieling-eling rumiyin yuk materi minggu kepengker. Minggu kepengker menika nyinaoni babagan apa, Cak? Sinau legenda, Bu. Ya, leres cara lagi dari AA. Asal usuling sawijining napa? Sawijining Cerita panggungan. Pasinaon dinten menika nyinaoni babagan cerita wayang. Kedap boleh share rumiyin. Napa sampun saged dipun tingali? dereng, Bu. Sampun, Bu. Sampun, Bu. Cerita wayang. Nalika nonton pertunjukan wayang itu dhewe dhewe nonton ayang-ayang toh, bayang-bayang toh. Nggih. Nah, duweni bayang-bayang semono uga manungsa uga duweni bayang-bayang. Jadi manungsa itu diibaratke kalih wayang. Nah, jadi nalika awake dhewe nonton pertunjukan wayang, iku nonton pertunjukan utawa kehidupane manungsa ana ing alam dunya. Ancas pasinaon dinten menika sarampunge pelajaran iki para siswa saged nelaah unsur pembangun cerita wayang usipun ceritane Nina Pungkus kanthi leres. Lajeng sakwise pasinaon menika para siswa kesan analisis nilai-nilai dan saking cerita wayang ceritane Nina Pungkus kanthi leres. Nah, ini badhe nyuwun pirsa niki. Teng mriki sinten sing sampun nate nonton pertunjukan wayang kulit? Kan? Bu. Lakon apa utawa cerita apa sing nate nonton? Parto Kromo, Bu. Pandawa, Bu. Tanding. Karo wayang apa wae sing kok ngerteni enten mawon karo wayang sing kok ngerteni. Kathah, Bu. Enten mawon Dewa, Asuna. nggih napa nah kula Sadewa iku kelima iku diarani napa Cak? Pandawa. Wayang menika asale saka tembung yang ning maksudnya mboten wayang bebek boten ya. Yang menika utawa kata yang tersipun bayang-bayang. Nah, cerita wayang kulit sing sampun nate tonton iku bisa uga disebut kanthi wayang purwa. Nah, ceritane wayang purwa iku biasanya dijupuk saka kalih kitab Ramayana, Mahabharata. Ramayana itu nyeritakan apa aja? Rama Sinta, Bu. Rama Sinta, Hanoman. Oh, beres. Lajeng Mahabharata nyeritakake babagan apa? Pandawa. Perang Baratayuda. Cerita wayang iku karya sastra. Jeneng karya sastra mesti wonten unsur-unsur pembangunan. Unsur-unsur pembangun kita menika enten unsur intrinsik lan unsur ekstrim. Unsur intrinsik ini iku sing dadi pedoman mungkin bukan bahasa Inggris yang diterjemahke dalam ya. Unsur intrinsik iku unsur kang mangribawani iku tegese mempengaruhi
carita saka jerone carita. Sing lebih unsur intrinsik menika enten tema, alur, latar, tokoh-tokohan, sudut pandang, lelewatan basa lan amanat. Tema menika ide utawa gagasan pokok sing dadi dasaring cerita. Tema dinten kali judul ya dieling-eling. Lajeng alur menika runtutan kedadiane cerita. Enten alur maju, enten alur mundur, lan enten alur campuran. Latar dadi gegayutan kalih wektu. Esuk iki, awan, jam 7. Lajeng latar suasana berarti gegayutan kalih keadaan sedherenge dhewe. Lan terakhir latar papan menika babagan papan panggonan tempat. Lajeng unsur intrinsiknya meneh enten tokoh penokohan. Pinten, Bu? Tokoh iku kita utawa wonge. Nah, yang penokohan itu karakteristiknya utawa sifatnya. Enten protagonis, antagonis, dan trisagonis. Sudut pandang menika posisine penulis ana ing sajroning cerita. Lajeng lelewon menika tetembungan sing dipilih kalih penulis supaya ceritane luwih endah lan luwih urip. Pungkasan menika amanat. Amanat menika pesen utawa pitutur saking penulis marang pamaos. Dugi mriki wonten pitakenan. Dereng, Bu. Sampun nggih. Nggih. Menawi sampun paham, monggo bentuk kelompok, setunggal kelompok, enten sekawan utawa 3 tiyang. Monggo bentuk rumiyin kelompoknya. Sampun damel kelompok? Sampun, Bu. Mohon, menawi sampun, monggo dipun waos ceritanipun Dina Bungkusi dan dipun adosi unsur-unsur intrinsikipun. Monggo diskusi kalih kelompok ini. Mas Pras pundi nggih? Kula kelompoke Prasetya mangkat ora e. Temen iki Dek. Sinyalnya bisa. Pripun paham ceritane? Bu Sotya, aku padamu. Aku juga padamu. Ini dito mangkat ora. Mbak Rizky. Iya, Mbak. Kalau ganteng ya, Mbak. Kelompokku siapa tadi? Mbak Novi Amalia, kelompoknya kula. Aku kelompoknya Oh, aku kelompoknya Bu Siti. Mbak Siti Karmini Sugarti. Ayo digarap. Sampun-sampun ya. ya. Mbak Novi Amalia, Mbak Rizky, kalih Mas Ruga cute ya. Ya, deh. Ya, diskusi ya. Diskusi yuk. Dipun waos ceritane Bima Bungkus niki kan diempat unsur-unsur intrinsikipun. Semoga. Nih, Mas Roga rame wae niku Bu Reni. Ibu sambil mawon Mbak Sotya niki mudah kula. Niku lo mendel lo. Sampun paham ceritanipun? Dereng. pun niki sampun Oh, niki sawak garap. Oke, menawi dereng paham ceritane iki dari video Ye, video. ceritane pun Bima Bungkus dikate. Oke, lan dipun adosi nggih jurun-jurun intrinsik. Nggih. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Video nggih Bu niki Bu. Nggih niki video. Sampun saged dipun tingali. Sampun, yuk dimirengke. Bima Bungkus. Cerita iki nyeritakake Dewi Kunti jalaran lahiripun lan Jabagini kang awujud nalika Dewi Kunti bobrok lan lahirake anak sing nomor siji lahir kang sangat lan diparingi
Amin itu cerita. Nalika lahir anak sing nomor loro. Anak sing nomor loro lahir kanthi awujud kultus. Ana senjata kang gumawa kanggo mbegah kultus. Kurawa uga melu cawe-cawe mecah kultus. Sanajan namung lelamisan. Bagone Arsa nyirnakake si kultus. Bungkus ora bisa digunakake gaman apa wae. Gaman apa wae ora ana sing tegas kanggo kak si bungkus. Ngendikane Begawan Aryoso, bungkus nembe nglakoni karmane. Ing tembe si bungkus bakal dadi satriya utama lan bakal oleh wahyu jati. Mula bayi iku tinggalono ing alas wewangi wonten pitulungan saka Dewi. Anane si bungkus ndadekake gegering Suralaya. Bungkus enggal deleh ana maksude ing alas supaya ana kewan kang bisa mbiyantu buka bungkus. Bathara Guru untuk segala kanggo hidun ing alas sak perlu mbiyantu kanggo buka bungkus. Kang sepisanan bungkus diglindang-glindingake Gajah Sena. Nanging bungkus durung bisa buka, banjur diidak-idak lan diudak-uduk nganggo gading. Akhirnya bungkus kabuka. Saka bungkus kasebut mijil satriya kang gagah pendhiksa. Kesatria mau banjur ngepruk andhase gajah lan Gajah Sena tewas sakmangka. Roh lan daya kekuatane gajah manggung ana kesatria bungkus. Bathara Guru uga ngutus Dewi Umawi kang lebih ing alas sak perlu paring kawruh babagan kautaman marang si bungkus. Sakliyane iku Dewi Umawi uga paring busana apa cawat kang bindul abrit, ireng, kuning, putih, pupuk, sumping, belang, orong, lan kuku ancana. Amarga satria iku mau dikasih dening Gajah Sena, mula kesatria mau diarani Rosing. Oke, sampun ceritanipun babagan bungkus. Pun Bu. Ampun Bu. Ibu. Menawi sampun ya disusun oleh kelompok piyambak-piyambak lan dipadosi unsur-unsur intrinsikipun. Nggih Bu. Ibu. Monggo diskusi oleh kelompok. Niki bari dipadosi unsur intrinsiknya nggih Bu. Ya niki enten tema penohan, lalu daftar dan amanat. Pripun Mbak Nurul yang kesulitan? Dereng Bu niki sahut maos niku nek nemtakaken temapun. Paham nggih unsur intrinsiknya nggih? Nggih, paham. Ibu. Mbak Nortia, pripun? Yang kesulitan apa mboten? Dereng Bu, niki nembe nyobi garap niki. Oke. Mas Prat, pripun? Ada Bu. Cerak ngono, PNS itu. Napa Mas Prat? Dan speak. Menawi mboten enten kesulitan, monggo dipun presentasikan. Oke, saben kelompok sendiri dipun presentasikan tema kali penokohanipun. Perwakilan kelompok tunggal monggo kan dia Nggih, kula Bu. tema oleh tokoh penokohan mawon nggih. Nggih. Presentasi saking kelompok tunggal nggih Bu.
Nggih. Temanipun laire Bratasena kang awujud bungkus. Lajeng tokohe niku Prabu Pandu, Dewi Kunti, Raden Permadi, Gajahsena, Dewi Umayi, kalian Kurawa. Nggih. Lajeng penokohan Prabu Pandu, Dewi Kunti, Sayang Putra, Kurawa, Kurian, Olo. Raden Permadi, Sayang Kakange. Lajeng Gajahsena lan Dewi Umayi manut perintah Bathara Guru seneng tulung. Nggih, leres sangat niku. Ya ini tadi. Mboten sami kali betul. Nggih, mangga Gajahsena hanya diketahui secara garis besar berdasarkan lahirnya Bratasena sing bisa disebut bungkus. Lajeng putrahe Larasana enten Pandu, enten Dewi Kunti, Dewi Umayi, Kurawa, Raden Permadi, Larasana. Lanjut, kalih Dewi Larasana alun lataripun. Kula Bu. Monggo perwakilan sinten kelompok kalih. Kula Bu kelompok kalih Bu. Nggih, monggo. Nggih alure niku alur maju lajeng latar panggonan asina alas Krendawahana apa buniki macane Bu. Lajeng wektu Bratasena lair dale lajeng suasanane bingung, seneng, bingah, remen sanesipun. Nggih, leres sangat. Kelompok kalih. Nggih, jadi bener alure iku alur maju soalnya niku ing ceritane Bima wau mboten enten tetembungan di wingi kala wingi niku kan mboten enten kegiatan sing nyeling-eling kedadian sing wis lalu. Nah, jadi kelebine yaiku alur maju. Latar tempat enten ing asina, terus wau bungkus kan juga ana ing alas Krendawahana. Leres. Lajeng latar suasanane bingung, bener dik mau pas awal cerita Prabu Pandu karo Dewi Kunti carane kang buka si bungkus. Lajeng bar bungkus kebuka seneng bunga. Pungkasan amanat kelompok 3 ya monggo ya dipun presentasikake amanatipun napa? Nggih, kula Bu Reni. Nggih, monggo Mbak Nurdin. Nek miturut kelompok 3 amanatipun menika sapa sing gelem usaha bakal kasembadan ing sangarepe. Ngoten Bu Reni. Nggih, leres dadi Prabu Pandu karo Dewi Kunti mirah berusaha terus tapi ya caranya buka si bungkus akhirnya kasembadan. Nggih, ceritane nggih babagan Bima Bungkus kepiye goleki unsur intrinsik sampun paham nggih? Sampun Bu. Wonten pitakenan dumugi mriki. Mboten. Sampun paham. Menawi Sampun gamblang. ya menawi sampun gamblang, menawi sampun paham, mangke dipun kerjaake evaluasinipun niki pribadi nggih individu. Ale mangke di-share burene ya. Nggih Bu. Nggih Bu. Dadi pasinaon dina iki nyinaoni babagan punapa? Cerita Mahabharata Bima Bungkus. Unsur-unsur intrinsik wau enten napa mawon? Wonten tema. Tema pantulan tokoh dan penokohan. Ya, apa sing dinaoni dina iki diiling-iling nggih? Nggih Bu. Aja lali para siswa nggih njaga kesehatanipun. Cuci tangan saderenge makan. Ngoten nggih? Nggih Bu. Mohon minggu aja awake dhewe nyinaoni babagan kependidikan. Wis coba. Nggih Bu. Ya mengatakan pasinaon dinten nol, punten menawi kathah kalekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wabarakatuh.
Ya, alhamdulillah sampun plong ya, Bu Reni. Nggih, Bu. Ya, monggo pun lajengaken nika Pak Roga kalian Bu Rizky nggih ingkang dados komentator. Monggo Pak Nggih, matur Roga rumiyin. nuwun Bu Ken. Nggih. Punika wektalipun gangsal 30 menit. 30 menit menika. Sae. Wah niki leres menawi badhe mangke napa kapiji dados ibu kepala sekolah menika nggih sampun sampun. Nggih, pun sae Bu, namung kala wau ingkang asman diagnosis dereng dilebetke nggih. Ngeten Pak, rencanane kula niku asesmen diagnostik sadurunge pasinaon. Harus Oh nggih. siap. Ibu terus kan? Nggih. Pun plong nggih. Nggih, pun boten enten saking kula pun top marko top jos. Terus Pak Roga. Nggih, pun plong niki. Mungkin tinggal sertijab kepala sekolah. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Roga, monggo pun lajengaken Bu Rizky menika. Nggih, mangke niki Bu Reni sampun sae, sampun runtut, yen-tapipun nggih sampun mlebet sedaya. Pantun mangke niki mungkin kangge videonipun mergane mungkin napa ngene kula niku sampun sae tapi ngene kula versi kirang volumene kirang ageng petik nggih. Nah, ananging sedaya sampun kalambahan sae nggih. Nggih, matur suwun Bu Rizky. Matur nuwun Bu Rizky, monggo Bu Dian pun lajengaken paring pamrayogi. Nggih, matur nuwun Bu Ken. Bu Reni sampun wontenipun nggih mantap, tenang panjenengan, sampun menikmati. Dan terutama tim ini tim yang solid. Lemen kula jawab ngaten terus sok-sok enten Pak Roga niku anu nah ngaten. Sampun komunikasinya bagus. Kelasnya hidup. Lajeng mereka agem kurikulum merdeka. Evaluasi penilaian hasilnya ingkang datang siswa. Kalau proses kan penjaringan secara kelompok tadi. Kan datang siswa secara pribadi. Atas Ibu Siti Wau kan janipun soal pilihan ganda wonten RIP. Nah wonten ing mriki panjenengan janipun nggih tambah. Nggih, enten evaluasine nggih pilihan ganda. Babakan kognitif. Babakan pengetahuan nggih. Boten panjenengan paringaken dhateng siswa. Wow, evaluasi Reni kirim nang grup ngoten. Nggih. Terus wonten evaluasi proses, kalian evaluasi hasil. Prosesipun nggih nalika panjenengan kalian lare-lare dalam bentuk kelompok, secara berkelompok, evaluasi prosesnya itu. Evaluasi hasilnya masih naon panjenengan dinten menika lajeng pilihan ganda jane pun wonten kok dereng panjenengan paringaken. Nggih namung menika kemawon. Sedaya sampun sae Breni selamat pun. Nonton dados kepala sekolah kalau mau ngenipun Biro. Niku guyon Panutan kita, Bu. Cekap saking kula bukan. Nggih, matur nuwun Bu Dian. Diamini mawon menika menawi dados kepalasan bancaane nggih mangke nggih. Amin. Ampun kesupen bancaane Dugi Solo menika nggih. Sing derek ndongake mangke saged bancaan sareng. Lah inggih to. Inggih, Mbak Reni menika sampun top banget nggih, sampun sae sangat, sampun jangkep. Pembawaannya juga tenang ya. Jadi kita yang menyimak juga berasa apa nggih? Tenang juga begitu nggih. Ora deg-degan ngaten. Lajeng kalau wau wonten ing
tengah-tengah yang pasinaon ya menghadapi siswa. Anu si Roga nakal kuwi lho. Nah, kemudian tadi saya mungkin kehilangan sinyal ya, sinyal saya agak apa namanya trouble. Tanggapan Bu Reni sebagai guru tadi apa nggih? Mak Roga pun gede ngoten. Kok saged ngaten ya? Boten ngertos Bu refleks niku. Nggih, mbok menawi mangke menawi PPL napa sanes wekdal mucal nika saged pun tambah nggih pendidikan karakter, penanaman pendidikan karakter ing siswa. Dados langkung napa langkung jangkep malih mangke monggo. Nggih, lajeng kala wau kula nggih PPT-nipun ugi ketinggal menarik nggih. Itu kalau saya siswanya saya mau lihat lagi. Media, nggih medianipun nggih sae menika. Wah, menika bukan mbok diajari ndamel. Di kursus bukan nggih. Lajeng kalau wau nggih, namung menika ingkang reward kangge siswa ingkang aktif menika kadosipun kala wau kok kula dereng mireng nggih. Napa leres Nggih dereng mekaten? leres. Nah, nggih. Nggih. Mbok menawi mangke sanes wekdal saged dimunculkan ngaten nggih. Nggih. Namung menika Bu Reni ingkang saged kula andharaken sanesipun sampun mantep. Oke, aplaus untuk Bu Reni. Matur suwun bukan, Budian. Kanca-kanca matur suwun. Ya sami-sami.